dari waktu. Apa toh? Mogennya anaknya warna ungu. Apa Fazio anak warna ungu, Chandra? Jah, kamu ndak mau ini. Ndak mau. Lho wis tuku iki kok. Ki apik ki lho, kowe nyesel ra? Ora, alah ngapusi ngono. Jadi kamu Anak ungu. Ki lho. Manu main penari triliunan. Triliunan Pak Eman. Ya om kok sange mobil kan. Kok akeh gerindra apa sih? jembatan saya malah dipasangi PTI. Ora ngono. PTI NU ambil apa? Ora jelas. Panggung mbah kok piye? Salah tapi. Kowe kesel. Krokse pingi mbak Cerah banget. salpok. Itu bisa keren.
atau berapa kali satu Gue HP ya, kameranya cerai. Ini kira saya buat edit nih Mamat, mesti buat edit jadi ireng loh. Api ini terus bu rodok halus ke, malah dia edit ireng. berat dia Gak usah buat efek. Kalau masih tahu soalnya gak efek. Lalu. Kata gue. nah ini enak ini tarik aneh mau iso update sama dia Kayak ngelatih bandungan jalan atau mas? bisa Belum tetangga. Enak deh. Kini monteran tuh mas, cross hati sih ya mas. Rono nah dia maju deh. ini salah tiga bersang loh aku loh rasa artis Oh iya. Tapi nek bengi atis deh. kaya lali ya ora maksudnya beli lali Oh, kayak lari. Nek kalau tinggalnya atis. nah salah tiga artis Nek sore hujan. Manekinnya medeni yo. Sing gelem tuku sapa sih? Iki babatan to, Pak. Koncoku ome ada lho mbak, Karang Jati kono mas. Kerjane Pandanarani, bayangin. Wait rondo wis tuwa, umure 40. anu hari ini ya Karang Jati ndi kono to? Nanti kita apa hari ini sehat berarti. gunane nganu tau ya sekitaran ini kok ya Sakne ini yo. babatan ini jalan Sik rono mas, ngeri yo. Namanya tekan dolaan anu ku lho. Wong ya sering tiba, Bu. Ya wis piye golek duit tok ya. Kepalanya Eh. boleh keluar. Oh, Tidak boleh keluarin kepala. diri tak kayak mbak, hati-hati lho. Ah, Keluarin tangan. Tidak matang dulu yuk cek besi. nggih sih, Bu. Set kuat mas. Ya sak Mbak Miati ya, Mbak. Berarti. Sak kerjaan karo kowe. Nggih. Wong bagian Ada tiket. mobilnya bapak tuning tuh tak Ekonomi gaji yo amar. Nggih. Amar. Mungkin nganu ini ku anak. Nggih. ada gini UMR Siti Siti ya Mas kene ya Mas. Apa kabupaten to Mas? Ya bener. Sok beda ngono ya. Sakno ya. Ibu Nensa ono kenaikan enggak? Kan tahunnya beda Tahun kan naik. tahun naik ya. Ayo. Tahun naik. Alhamdulillah. Semarang tuh ya. semua tuh Semua. Semua UMR UMK mana? Sama Mbak. Ini sama Mbak. Sama Mbak dia mana? Tuh panggung Mbak. Jelek. Lelak ini. Bu nih bu. Bu lagi. Lapar, nek lapar maaf. Maaf. Sama bakso itu bergoreng bakso. Berapa telur? Tapi Mbak Ayu balune kabupaten kok kota? kota Nek Mas nganu Salatiga ya kabupaten. nah Ora UMR. Melune di Semarang, Melune tapi Semarang. gue mesti kan kok suwe-suwe melune UMR Salatiga iso Oh. iso tapi kan dari orang lama serapi itu gua malah belajarannya akeh ning kono karo ning rela. bayaran si
Bagas R&D yo R&D iki bayarannya ada lho. Oh. Sing wong sing susun komposisi obat nanti kan. Jare 4,5 no bayarane bagus kok ning kono. Lek kono sing wedok. Tapi pojok-pojok RL-ane kan itu. Tapi kan enggak tahu jabatannya to, nambah. Ayu karo Bagas bayarane dhuwur Bagas kok. Yo nggih to, kudu sing lanang sing dhuwur. Wedok napa golek akeh-akeh. Lah Penting cukup. Good. lah aku ngene. Oh, iya. Mosok to yo. Ayo mak dadi kuliah daerah kuliah kowe. Jenenge wong iki rezekine. Bener Bu. Lho Bu, saiki S1 gak ono ajine Bu. Masa pengalaman juga iso. Nek pabrik yang golek pengalaman. Pun mboten jaman saiki ngoten. Ora kuliah iso mlebu, tapi nek golek kayak pendidikan ya tetep S1, S2. Kuliah iki belum tentu enak Bu, sakniki malah isin karo SMA kok. Ngeri. Itu uang transport barang itu. Ya mungkin tambahnya kan uang transport. Uang transport. Mergo ada ya, Mas. Kira kan dan mungkin di Semarang, padahal di Solo itu. Ora ya sak supaya pindah Solo Tigo kuwi malah gajine Ki ono inventaris motor ra wi. Ning nggonku ono inventaris motor kok, Mbak. Nek sing anu sing gelem nggo. nek bapakne Tapi tanggung. ngangkon ayu ora kerja ora apa-apa. Nggih. Ayu ya ora gelem. Bapakne sinten? Mertuane. Oh. Mano, ayo bayarane wis papat kok. Kata cici loh bang, kata cici bang. Kan nek lemburan ya dihitung, Mas. Itu loh, Papat ki nek lembur lho, nek ra lembur ora ono apa-apa. meski stok sih geng lebur aja bayar. Gak duwe langsung makane aku wis jajal. Bener. Oh, setahun lah. Iki jajal ya aku ya jajal ya bareng. Masa kerja loyalitas kan bang. Biasanya Iya. kuat yo. Masa tengah susah kuat, Mas. Kuat. Iya. Kuat nih masamu. Ya Ami, Oh iya, Mbak. Ya Ami ya, Mbak. Kalau gunane Pak Awan ra itu didol ya Oh. Tapi wi kok iso? nek Kan mereka bisa tuh. Wong aku pas ijik kerja ning kono wae, nggo ngeterke Alika, mbek aku bareng aku kan Pak, anu Paris kayak aku pak, aku kan anakku. anggar anak uang tanam udah beli. Ki mulai nganu ya nisin ya. Iya. Mesin kereta. Ini di bawah minyak ini berapa belas loh, mesin. Minyak itu sing aromane kuwi. Nah, kelompok minyak apa? Udah ais, es krim ais gitu. Mosok Mas. Minyakmu kok ono minyak babi, Mas? Kurang tahu tak? Minyak kelompok apa tuh? Oh, sawit. Ora kelompok. Tapi ki Sawit ini minyak minyak kita minyak sawit loh. Oh. Ora tau dijak anu, Mas. Luar kota ngono anu minyake ngono, Mas. Kurang aku dia tahu ono teman aku rak melu kan. Maksudnya rak melu. Tapi termasuk Bonanza ya perusahaan wis tua ya. Nah, Terus gun-gun anak pasangan penak tuh anak pasangan gun-gun ora ono. Karena BPJS Rak blas sama sekali jadi gue gaji cita udah metu berarti admin pabrik itu malah ya. Iya, benar. Minimal UMR. Kita bejo bisa luwe. iya Mas wis bener kok jajal PT tapi iki sistem iki ngene lho Mas apa jenenge kan dinganubutin to Mbak tak gelem ngaju ke UMR lho Mas UMR dipadha ke UMR wingi ngono lho Ngawur loh. Ngawur, Ora misalnya sing ning Taran Jati ya.
Lah bener banget. Sing omahe aktor rasa. Cuman dia naik santai mas, rano transaksi wis kita gaji buta ngono. Jadi ki aku ya temu-temu tok dulu mas di kantor ki. Nah, tapi nganu pajak barang lah. Ora. Nek kok kecemel pajak. Kuwi kudu gajine kan anu gawe. Pak Bambang. Masa ngono, Mbak? Berarti kan kok UMR bakal ora. Ya semoga to mas itu. Ora tapi lah. Padahal klinik Lio UMR lho. Kowe ngerti Ora. Tak ono. Klinik ki ra ono UMR. Iya ngono ku ra bakal UMR mas terus disidok terus ya. Kayak ngono. Kancaku Kan kuwi kerja sama BPJS. aja lapor ke Disnaker ya ngono iki. BPJS ki laporane gajine ku UMR. Mbak Kuwi jadi gongan patok. ini bisa gila tama iso ngene to Mbak dilaporke to Mbak Disnaker. Kancaku ngono. wis tekan badungane. Heeh. Kanan ke tau gak? Iki Bu. Oh. Oh lah iki Bu. Lah yo kemarin kene kan sekarang jadi. Duduk deh. Ngeri ya Karangjati tekan Bandaran nih. Ada lho. Dia ada loh Mbak. Ciliane Rahmat Karayu sabone dan terus. Oh. Ndak bosen. Makanya Muhammad biyen putih. Saiki Sekarang jadi daerah ini. Makane ngejor kowe mah jajan apa kono nang ning Bandungan. Oh. Lah. Aku bodok senengane. Nggak tahu. Kayak kita saring kopi deh. Waktu aja kene to Mbak belok to mau to. Krono. Ya macam sini ya. Kok barang ngabarnya kok wis pencalonan cek. Terus buka terus lah. Kita belok kiri kita. Oh iya heeh. Apa ini? Di pinggir ini apa? Waktu aja waktu gunung Mbak. Kaca gajah. Oh. Waktu gunung bareng. Boyolali kok jado Mas. Lewati Salatiga bareng. Lawi Salatiga wi. Duh, apa bagus ora aduh ya saka omah Karangroto ya Bu. Aku Sak apa Bu? ada nih. Nanti anak anyaran kayak laju terus.